winganane kolaborasi. Oh, Ya iki lagune anu sing anu pop-popan sik ambiaran sik lagi engko ganti solawat. Dadi anu jamaah iki ben gak sepanas. aku tak ning kene. Winganane bojoku yo nyanyi kuwi apik lho Mas. Tapi piye? Do sayang ngapuntene saestu yen aku check out Shopee sedina ping 7 tapi ojo sumelang aku wis usaha ngutang ning bank plecit mengko sing bayar sampean terus tak balesi Bales piye akhirnya? do sayang pancene matamu Ya aja ngono. Karo wong wedok ki aja sok kasar. Kuwi gak anu to iki. Apa? Mbane aku koyo ning kene koyo jin ya. Lho, wis iki gaya